musiknya coy, ayo Pak Abu, ayo Pak Abu, senang jang rame, aduh, kemana sorry Pak Abu, ayo Pak Abu tak salam bisa, ayo Pak Abu ayo Pak Abu salam Rono Pak, ada Mas Rono kayak suti kawi kayak Mas Rono, tak budai kayak, salam kalau saya Pak Abu aku tak namati awal. Ayo Pak Abu, ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang nasi jawab salam bukti biaya kita dia. Ayo sebiaya dari nasi jawab salam kita tuh saya jawab salamku. Ya utang ini dan jual lunas. Amin ya rabbal alamin. Cicilan dan dokter kabeh. Amin ya rabbal alamin. Tak boleh ini menang ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki dapat jos aja kata lani nak utang iki pirang-pirang tenan iki. Macane iki aja ya Pak ya. Pak ayo kita tak jadi Pak ya. Tak jadi kena ya. Oke awak matur sembah nuwun sik Pak karo sing duwe gawe ayo. Matur sembah nuwun sik Pak ayo. Wis. Ini selawat ini. Matur sembah nuwun sawang iki Pak ya. Matur sembah nuwun kalian Bapak Sulaiman sakeluarga nggih sampun ngundang kula. Kalian rencang-rencang iki pada awal sampai iki saking desa Waru. Pokoke dramene top tenan iki. Iki sone arek iki sone top tenan iki Mia Nadia iki. Operator iki mantanku Pak. Ya iki. Kuwi operator iki mantanku. Biyen iki wis ya pokoke sing terindah ayo. Ya matur suwun Mia Nadia ya. Ayo matur suwun ya. Iki termasuk adikku Zakil Afkar iki termasuk bocah sing Twitter tenan jual tenan gelem disunatno gelem ditangkapno Pandawa. Ya adik-adik disunat nanggape Pandawa kabeh. Ya jelas ya gantian yo Pak yo awake dhewe gantian mbek kanca-kanca ayo Pak yo. Ya
kayak musik masih musisi goyang-goyang sing enak-enak jos masih musisi ayo. Oke, apa Waropa. Masih musisi balerina. Suki Pak ayo matur suwun ayo iki sithik edang wektune ayo Pak awake dhewe gantian wek kancane ayo Pak ayo sithik edang yo ayo matur suwun